Rondo maju kene tak omongi. Kepiye nak rondo maju kene tak omongi. Oh iya. Nek ngomong sing rondo teko. Rapati yo krungu. Lah jane kupingku kuwi jampeng apa piye? Ora margo kuwi. Kebarengan swara kae lho. Tiga-tiga karo meneh. Wis wae kae lah. Iki ditimbali ana ing alun-alun wates. Pak Nek. Itu ya, Pak. Alun-alun. Nah kaya durna kowe iki. Bayangan alun-alun. Iki acara apa? Sepisan iki peringatan hari ulang tahun TNI sing kaping 80. Tentara Nasional Indonesia. Iki karo menyongsong hari jadi Purwokerto sing kaping 74. Oh, larak ngono. Hari ulang tahun TNI sing kaping 80. Iya. Iki monggo akeh para sing padha rawuh ana papan kene. Ya senajan to iki durung rampung kanggone kawan kersa warga Kulonprogo nyatane ya isih ramene kaya ngene. Ya kupingmu dijereng kok nanti. Ora mati ya krungu. Ya, Mak. Sing rawuh sapa wae? Kadangku warga panjenengane Bapak Wakil Bupati Mas Ambar aku. Oh, Pak Ambar aku. Terus Forkom Pemda, terus Bapak Kapolres, Bapak Dandim, Bapak Seko Brimob, Ketua Pengadilan Negeri Wates, Ketua Pengadilan Agama, Ketua DPRD, Oh, ngono ya, Mak. Ketua Dewan Kebudayaan, oh Mas Joko Mursito, akeh sing padha lenggah ing bengi iki angesten nyanggone memperingati hari ulang tahun TNI sing kaping 80 Pak. Ngono ya, Mak. Sing kaping 80. Tentara Nasional Indonesia. Lah iya. Kuwi garda depan negara Indonesia Pak. Ya kuwi sing duwe tugas gawe tentreming negara Pak. Yen negara kuwi ana parangko parang pamuk, ana penjajah, ya kuwi sing dadi garda depan. Ya kuwi sing iso ngentasi gawe ter ana janjine TNI Pak. Oh, ngono ya, Mak. Janji TNI sing kaping sepisan setia kepada negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Kaping pindhone tunduk pada hukum dan memegang teguh disiplin keprajuritan. Ya, Mak. Sing kaping 3 taat kepada atasan dengan tidak membantah perintah atau putusan. Oh, ngono, Mak. Ngono kuwi Pak nih. Monggo dengan iki yo duwe kewajiban
duwe wajiban sepisan bersikap ramah tamah terhadap rakyat, kaping pindho bersikap sopan santun terhadap rakyat, kaping telu menjunjung tinggi kehormatan wanita, kaping papat menjaga kehormatan diri di muka umum, sing kaping 5 menjadi contoh dalam sikap dan kesederhanaan, sing kaping 6 tidak sekali-kali merugikan rakyat, sing kaping 7 tidak sekali-kali menakuti dan menyakiti rakyat, si kaping 8 menjadi contoh dan memelopori usaha-usaha untuk mengatasi kesulitan rakyat sekelilingnya maneh. Oh ngono ya Mak. Dadi ampun tugas TNI ora kok iso nggo enteng Pak nek. Kowe lah ngerti iki mulo tak kandhani. Iki sing pino dadi wakile Bapak Bupati panjenengane Bapak Ambar. Ngono ya Mak. Ya sampun kowe awake muga-muga kula raga gemah ripah loh jinawi pakne tasabdah ngan toto titi tentrem kasih pangos kogoboyo kasih purno seko terima lo amin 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 jalur bangga amin ngono pakne iki kerjasama karo dinas kebudayaan matur sembah nuwun ya paling kudu gelar wayang ini iki ngetoki yang kogobo ki jane ya kebak budaya pakne ngono Mak. Akeh budayane sing jeneng budaya kuwi jati dirine bangsa. Mula aja nganti lali karo budaya, ndak lali karo jati dirine awake dhewe. Lan budaya kudu mlaku bareng karo makarya. Kudu mlaku bareng karo agama. Dadi telu ning tunggal kudu mlaku bareng. Agama, makarya lan budaya. Ya ora agamane nyembah karo sing kuwasa ora kendhat ning nek ora makarya ateges ora nyambut gawe arep mangan apa. Senajan to agama makarya yen tanpa budaya kandhaku mung arep ilang jati dirine. Senajan to makarya lan budaya yen tanpa agama menungso tanpa duwe pengadeg-adeg bejat morale. Bener apa sudati kandhamu? Pancen bener Mak. Jadi aja nganti ninggalake budaya Pak nek kuwi jati dirine bangsa. Sing jeneng agama kuwi ora kena padha kanggo padudon, ora kena padha kanggo diya-diya kabeh agama kuwi apik mung nyamiji kunjuk ana sae Gusti Kang nyipta jagat nganggo carane dhewe-dhewe. Ngono ya Mak. Ngono kuwi. Iki ana bintang tamu apa ora? Ora ana. Masa nggo bintang tamu bareng. Oh ya, ana pangrutan lagu, ana pangrutan lagu mengko dipinangkani. Oh ya. Iki aku tangaturke lagu sing jungguh karo swasana ya kuwi Kulon Praga Binangun. Iki dinedeng-nedenge bangun Kulon Praga Panik. Ngono ya, Mak. Langgam. Kulon Praga Binangun. Iki seneng bor iki didene oh ya